nyambut gawe bareng nyambut gawe bareng hoi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Ingkang tansah kula hormati para sepuh, para sepuh, para tetunggal warga lan ugi para kasutresaning ing budaya. Lagu-lagu dumateng ingkang hamenggugati inggih menika panjenenganipun Bapak Sunarno Dalah Ibu Suryaningsih. Lan ugi para sagung para rawuh tamu undangan ingkang tansah kawula hormati ugi. Sugeng siang, sugeng pepanggihan. Kalian kawula kanca-kanca campur sari ringkes irama nada mijil saking Harapan Indah. Tepatipun wonten ing wilayah Kampung Tanapit, Medan Satria, Bekasi. Iji alhamdulillah dinten siang punika kawula sowan wonten ngasanipun panjenengan sedaya ana tepi atur pamundhut saking panjenenganipun Bapak Sunarno Dalah Ibu Suryaningsih. Kasuwun amimbuhi regangipun swasana ing dinten siang punika awit panjenenganipun Bapak Sunarno Dalah Ibu ngawontenaken resepsi khitanan ingkang putra ingkang nami inggih menika Adam Kolib Putra. Monggo sami-sami utawi sareng-sareng kita ndedonga. Mugi-mugi putra panjenenganipun Bapak Sunarno Dalah Ibu ndadosna putra ingkang bekti dumateng tiyang sepuh, putra ingkang pinter, putra ingkang migunani dumateng negari wabil khusus dumateng agami nipun. Bapak Ibu sagung prawuh kita hormati, inggih siang punika kawula kalian kanca-kanca campur sari irama nada badhe nglipur dumateng Bapak Ibu sedaya. Inggih sumangga samangke ingkang badhe ngersakaken lalagon campur sari, lagu pop utawi lagu dangdut, sumangga samangke kula aturi tindak wonten ing ngajeng panggung dan sareng-sareng ngregengaken swasana ing dinten ing siang punika. Bapak Ibu sagung prawuh ingkang hormati, saderengipun kawula sak kanca nyuwun agung pangapunten mbok bilih samangke kawula nglipur dumateng Bapak Ibu sedaya sesarengan kalian gede-gede campur sari lalagon campur sari kirang renane ing penggalih kawula Sutrisno nyuwun agunging sesamudra pangesami. Bapak Ibu sagung prawuh ingkang hormati, ing siang punika kawula ing dinten siang punika kabiyantu para kadang-kadang wiraswara sepindah piyayi saking Turki. Piyayi saking Turki sesarengan kalian diajeng Rini Sutrisno. Monggo wong ayu kula aturi jumeneng wong ayu. Ya.
kok sing keri kok kaya ngono Pak, betuk-betuk ngono. Warini piyayi saking Gunung Kidul. Sugeng siang Mbak Rini. Sugeng siang Kang Mas. Warini piyayi Turki. Ya. Panganane tiwul. Wa artinya. Hah? Wa artinya wanita. Wah. Ri. Riang. Ni nikmat sekali. Oh iya. Aku bangga banget. Orangnya sing guyu liyane kok bangga. Ayo guyu dhewe. Aku bilang nikmat, aku aja nggak tahu kalau dirimu nikmat. Bolone wong edan. Nggih, niki Warini asli saking Turki utawi Gunung Kidul. Heeh. Salajengipun iki ra jelas ya. Cilacap yo duwe, Lampung yo Jawa Timur yo duwe. Sesarengan kalian diajeng. Lu si. Aku suwi ra ngrasake lho. Menang. Aku durung. urung to. Urung. Kowe kok sentimen aku. Ora weruh. Ora weruh. Berarti nang kene. Ah. Oh nang kene ben weruh. Ketutupan kain, tolong panitia kainnya dikit aja. Niki Lucy piyayi saking Cilacap, Jawa Timur. Karena blasteran turunan asli lahiran Jakarta Ceprot. Ya alhamdulillah. Niki penyanyi serba bisa. Mendeman yo iso, nyanyi yo iso. Ngono ta? Bener ora? Apa? Bener apa ora? Ora. Hah? Ora. Aku kan alim. Nggih, sugeng siang Ceng Lucy. Sugeng siang. Nggih, alhamdulillah iki loro Jawa kabeh. Yang satu asli dari Pasundan, pinggiran mana ya? Pinggiran Kiwo. Ini asli dari Pasundan yang ujung Berung sono. Jawanya kayak koek mbok ya. Asli dari Banten, Serang Banten. Betulkah? Kita tunggu kedatangan dia. Sekarang kalian diajeng Anissa Asu Tresno. Wes rasah Suloyo ada iki siji. Hai cantik. Hai, dirimu selamat jahat siang. sama aku dah dirimu. Hah? Dirimu kok jahat sama aku. Kenapa? Kita kan lama nggak begini-gini. Aku takut loh. Aku kan masih kecil tahu nggak? Emang iya. Aku masih kecil Aku ya takut. ampun. Aku udah jinak tahu. Udah jinak? Oh, Udah Bang. disuntik? Ah, Suntik? aku kemarin udah sunat bareng.
Emang iya? Iya. Kamu sunatnya bareng? Iya cuma gedean punya dia. Iya. Serem ya. Iya, selamat siang Santik. Iya, selamat siang. Iya, Mbak Anissa aslinya mana sih? Aku aslinya Pandeglang, Banten. Pandeglang, Banten. Iya. Ya, alhamdulillah. Nggih. Inilah all artis dari Irama Nada. Dan pada kesempatan siang hari ini Irama Nada didukung oleh Ladumak Media Pro. Media Pro apa Mega Pro? Media Pro. Nek Mega Pro motor ya? Nggih, alhamdulillah. Dan mungkin kepada Bapak Ibu hadirin yang pada kesempatan hari ini nggak bisa hadir, bisa lihat Ladumak Pro Irama Nada. Karena pada kesempatan hari ini adalah acara live streaming dari awal sampai akhir nanti acara berkesempatan siang hari ini. Dan juga Irama Nada didukung oleh sound system Ngudisari yang suaranya melegar. Ini baru separuh, kalau udah semua nggak tahu deh nanti. Nah, ini didukung oleh sound system Ngudisari, juga ini asli dari tetangga kampung Yogyakarta. Yuk, sugeng siang lan sugeng amirsani. Campur sari, campur sari, campur sari. Irama Nada. Nuwun kula, nuwun.